Yo, biasa nonton sampe kae rek. Padha ngadep rene kabeh. Kono sing ngadep rono ya. Digawe mangan penyetan sambel pedes. Iku sambel taremason. Telune, Mas. Bapak Sutiono kok teklak-tekluk jam 09.00 bengi mripate ngantuk. Sik. Bu Sugiati diceluk, dijak nang mburi, terus Pak Tiono langsung njaluk. Sing dijaluk rak wedang kopi. Kene kae lek ditagih bank kreditan ngene iki. Jos lo enak cilianku rambutku dicukur kuncung katokku saka karung gandum kelambiku warisane Mbak Kakung sarapanku sambel korek sego jagung kosokan watu ning kali nyemplung ning gedung jaman dhisik dorong ngusung sabun andukku mung cukup anduk sarung dolan aku motor cilik saka Lampung bis kula bis kontol baris kenal bagur rujak ireng manis jange tak ambung dadak nangis aku terus diteplok petis jembret tanggal 15 Padang Cingklang bulane bunder aku dikutang sonek gede dadi dokter tanggal 15 Padang Cingklang bulane bunder bareng wis gede seneng aku ndolek rondo bunder ana caraka Data Sawala iki cerita jamane semono padha jayanya monggo bathanga iki cerita jamane wong tuwa awan-awan aja meneh ondo ne prawan dadak wis rondo rondo gersang seger tur merangsang nek petuk wong lanang gayane menantang aku diseret dijak mlebu kandang katokku ilang aku mulai brangkang kapok mene ondo tiba ndlosor nemu rondo bokonge saebor pinara ingkang sekeco mirengaken kidungan kolo sandang pangan dolur gedong loro lan pati iku pritungane wong jang
sampai tua saling pengertian syarat sing utama supaya jejodohane langgeng besok sampai tua mula dadi wong lanang aja sawenang-wenang karo wong wedok aja mara-wantangan hukum agama wis nganakno larangan senajan wong wedok gak kena gawe sembarangan sebalik dadi wong wedok dulur kudu sing ngerti nek nampa belanja ayo sing ati-ati nek ana karene dipangan kudu dicelengi kanggo jagani tembene mburi mlaku-mlaku cak sekali lagi panjene enak nyambut gawe ngludruk trimo tangan diwolak-walik ngene iki lho 1 juta lho temen gawe ijen wong sak rombongan adakno alhamdulillah niki memenuhi hajatane Bapak Sutiono kalian Ibu Sugiyati dalam acara resepsi atau walimatul lurus pernikahan. Aku malali katakon sapa sing dirapekno. Mbok dipotong tagak iki kok. Mulane Mas sing dirapekno niki wong jejodohan iku mboten kanggo sedina rong dina. Tapi kanggo salawase urip no alam donya. Sing dimaksud ngeten. Nek ana piring cowek bendet pun sampai tukaran. Luwe-luwe ndadekno masalah sing gedhe pun sampe. Mulane wong rabi niku sing didoleki. Nomor 1 pinter masak. Nomor 2 pinter maca. 3 pinter mana. Kandhane kok. Sing nomor 1 pinter masak. Sing dimaksud pinter masak niku masak sing enak. Nek masak sing enak mboten sampe boros nang warung, irit. Lah sing nomor 2 niku pinter maca. Sing dimaksud pinter maca niku nek wong lanang budal nyambut gawe, aja maca ayu-ayu. Konangan kono-kono dadi perkara. Nek wong lanang mulai baru maca sing ayu. Nek wong lanang karo barang ayu glibet ae. Lho temenan. Lah sing nomor 3 pinter manak. Sing dimaksud pinter manak iku ya diatur lah nang kelahiran. Lah nek setahun duwe anak ping 6, wong lanang golek duit ya dengkek. Lah ya apa jebol diandut cak ngedung titik engkas cocok nambah regane beras kok. Cula-culi dangdut ana sing ngarani cula-culi koplo dijoketi karo mendat mendut nek tak rasakno pancene enco kel kul tempe bongkel arak wongkol sendok lemah arane pacul aku nemu rondo oleh sing gundul cula-culi Bandung arane caipong kesak bedah arane bolong dalane motor jenenge
jenenge bathuk buah sing kecut jenenge jeruk daging sing jemono arane pono cekap semanten kidungan kula yen lepat nyuwun sepuro ditinggal awe-awe putih wijaya iki wis ngitung samono kae kok gak ono sing nyusul padahal dagelane Budi Wijaya ku sak embrek lho jajal ya susulen ngene kono aja ngomong ae Gus tak gasak pisan kono Gandok deno santri lulusan pondok isih perawan dorong tau ketemu tak rewangi sarungan gawe songko Assalamualaikum ndakono bapane mler iki ono arek patek ganteng kulitane lak yo rada ireng oleh joget kok sampai metenteng pungkasane tibake dadare gendeng tak tong tung dut dong tak dong tung tut dung tak dung ting tit tung tung gentak ya apa sampai berkok sik joget ae kon niku apa lah joget ngene mumpung ado omah goblok lah nek do omah apa joget itu sing enak wae joget ae Gus iki mumpung ado omah nek ado omah apa lho nek nggo omah ya sukan laku sukan ambek sapa karo putuku anjene gandeng lah wong aku ngene putuku cerik-cerik nang mbane batok iya apa sih le mbawekung lho kate gendeng lah ya putu meru nek kon gendeng kok lah kata kandhane masih ngene joget iku gak trimo joget rumah samu terus joget iya anggo buyuk aja didole joget oh beso paling beso gendeng anggo kene oh gak beso nandak badane tayu pae lah kok ketawil ngono ku lha apa ndelek duwe jagane arisan meneso Puwu anjeledek. Oh, pantes saya gak duwe isin. Senin bayar bank. Loh, Senin bayar bank. Amarta. Lah nek Selasa, Det? Syariah mekar. Mekar. Iya. Oh, kon kok ro. Ya Selasa iku mekar. Iya. Kon ro nek rebone syariah. Oh, syariah. Iku tambah jahat setengah mati. Terus Rebo mang apa? Syariah. Kemis Kemis yo njaluk. Njaluk sapa? Ngemis yo. Maksudnya kemis dina kemis lho. Lho, ku lho. Siap. Kon nang nyanyi apa? Nyanyi santri pekok. Santri pekok digawa nang buyu. Aku biyen iku dadi santri, Det. Tapi malah pang-pangan malah dadi santri pekok ya aku iki. Mulane tak nyanyekno. Anak pang. Loh, anak pang. Loh, anak goal. Anak gaul. Apa? Gaul. Dile ta. Sing ngele bebekmu kono. Gaul kok gaul. Aku gua nyanyi kaya aku anak band. Ben apa? Lho ben ngene ben ngono. Balane ngono lho kok takono sih. Oh ben sing dus ngene iku ya. Tak dus. Es jus. Es jus iku. Kon iso nyanyi ta kalau aku. Ngenyek. Iya. Andai ku tahu. Suara aku yo ndelete lewat kabel-kabel. Kapan tiba masaku? Loh, iki rambut susuane manuk gereja iki. Butuhkan jaran ini. Loh, kalau jaran butuhnya jaran. Jaran apa? Jaran kimar. Peno kamire.
Kon saben petuk aku kok gawe sirah iku sih. Gawe sirah liyane ngono gak iso ta. Goblok iki sisi tok mang tape kudanan goblok. Kudanan. Iya. Kok gawe sirah iku ae. Kok nek doyan yo leken sih. Abetku semongko ah. Andai ku tahu. Iya. Kapan tiba masaku. Ku akan memohon tolong panjangkan umurku. Andai ku tahu kapan tiba masaku, ku akan memohon tolong jangan ambil nyawaku. Aku takut kepada peta tak terhingga sepanjang masa. Wong enak-enak lagune ungu kok iso jebosna kasih ibu iki lho. Kon niku ngrungokne sing temen kok. Lho iku mang kasih ibu ngono lho. Andai ku tahu Lho lah ya enak. kapan tiba masaku, Terus? ku akan memohon tolong panjangkan umurku. Terus? Andai ku tahu Lah. kapan tiba ajalku, Lah, iya. ku akan memohon jangan kau ambil nyawaku. Lah, iki. Aku takut. Ayo. Iya kok iso kasih. Kasih ibu blakrak kon niku. Wis aja kate ngreken nyanyi. Iya. Awak dhewe teko kene dikongkon ngibur. Dikongkon ngehibur karo masyarakat Buyuk. Jange gak teko sukan. Lho apa? Lho. Yo teko. Makane aku teko iki. Iya. Sing dhewe gawe iki sapa iki rumah samu? Lho, sing duwe gawe ku dulurmu ta? Lah jek boloku makane tak kongkon nang Budi Wijaya. Mosok nek iku Kandan Iya. nang Budi Wijaya lho gak ngetono dhuwit. Kok iso gak ngetono duwe? Dicukup gawe bayar rusak mangkok pentole bakso lho. Lho. Apa ya cukup pentole bakso digawe bayari wong sak rombongan. Lah kon gak ngandel. Gono-gono. Nang digono mangrek. Gono. Engko ae gono nang kaya aku aja leru arek-arek tambah didum. Cukup sak mangkok pentole bakso. Lho lah kok iso pentol bakso sakmene lho dat cilik. Nurut awakmu. Lho. Kan karo mangkoke. Karo. Karo. Ah? Mangkok lah cilik sakmene sih. Mangkoke lho sak alun-alun Gresik kok lho. Oh mangkok kok sak alun-alun Gresik lho apa ya ono? Guk Sutiono. Iya. Nyambut gawene dodol pentol bakso. Ha. Sing wedok yu Sugiyati. Yu Sugiyati. Wah, temenan iku pelek kanca SMA. Lho mosok sih. Alah tau dadi kendek aku rong dino. Le, oh disantap lho iku lho wonge. Ambek aku pindho iku. Lho iya ta? Simpangan. Oh bene apa? Oh tak kandhani. Iya. Saking setiane tingkat bapakne iki lho. Heeh. Bapakne sapa? Sing lanang Sutiono. Yo Sutiono. Sing wedok Sugiyati. bapakne ro kon. Lho kon ro ta? Ya ro. Sapa bapakne? Sugiyo. Iku Lamongan goblok iku. Ya iya anjene teko Lamongan. Kon ro mbahne. Lha lah mbak ada tau dadi ketak-ketak Iya, aku. mbahne sing mlaku tuyuk-tuyuk iku. Iya. Sapa anggitmu sapa? Sumpek. Lah, sumpah. Sorry kono guyon kono. Kon gak dibayar kapok kon. Apane? Aja kate kok sing duwe gawe. Sing duwe gawe Pak Sutiono. Masalah aku rene gak mentolo. Apa? Boloku lho nggo mburi soro kabeh. Lho bolomu. Sing rewang iki boloku kabeh. Lho sing rewang iku bolomu ta? Masalah kon ro sing adang. Lah wong kono mamu Mojokerto teko Mbuyuk kok iso bolomu iki lho. Nek gak percaya kon dupe aku Jombang. Iya, dupe kon Mari Jombang. ngono nggo kene Gresik. Iya. Boloku. Lho bolomu. Sing adang. Sing adang. Sing ngracik sego. Sing ngracik sego. Sing kora-kora iku Iya. boloku kabeh. Mosok dat Kon ro sing adang. Sing adang Sing iku adang. adene mak. sapa? Ayu Narti kuwi apa? Iya ta? Yo Narti. Mbok wae belas nek adang. Nang. Wadang kan joget iku. Iku yo Narti sing adang. Sing Kon adang. sing ngracik sego tambah endel pindho. Sapa, Det? Ayo Saropah yo. Sepurane yu. Alah, ponakan.
tenan. Iku bebek. Bebekmu ta? Ya. Alah opo? Iku lah sing Paling ya iku. sing merak ngraci sego. Sing ngraci. Kon gurung ro sing kora-kora dene mak sing ragil. Sopo, Det? Alah Yusuna. Yusuna. Lah wong sembayang sunah kok digawe jeneng. Iku jenenge wong kok Lah ngene kok gak dikae gono kebacut. jagakno iku kon iku. Sing diarani Yunarti. Yunarti. Wong adang Sing ambane adang. wong mlopo. Iya, kok iso? Kon laro dhewe Iya. aku hobi ngerokok. Ah iya. Kok tak silih Korea yo gak Iya, duwe. iya, gak duwe. Mlebu baleng. Oh mangi kok ya. Ditakoni Yunarti aku. Lho ditakoni ya apa? Ndelek geni gawe rokokan yo. Bapak. Loh. Ya sing gendeng tambah situk. Putune mbuyu. Kon lapo? Kok jerung ngangik Kok ngangik kaya ndrengi, wengi ae. Masa jendel, awakku panas. Aku nangis lapo sih? Kok iso teko-teko nduk? Teko-teko ndrengi lho. Tet, iki ngono anake wong ojo dibanting-banting. Wong arep kok mbok banting. Anake wong loro iku. Rish, Apa? mateni arek ngene iku hukumane piro sih? Kon mateni arek iki lho gak dosa. Lho, arek iki nek gak ono temen makane saiki muncul. Biyen kan dadi ratune wereng arek iki. Iya. Baba. Lho, Apa kamu? Rasane aku mateni kon gak oleh dosa rasane. Kau le, pada sudah. Pada. iki gak arek sing nggo lampu merah mang iki. Pada hilang. Pademu? Pademu ilang. Lah mang kok dek endi? Dhewe ojo ledek ta lah. Pada bebaran ya. Kamu ilang-ilang nanti. Lah terus nek pademu ilang lho, critane ya apa? Mami subami deputan kerja atuh. Terus Sampai saya tidak nak kabari. duh, Pada sudah. apa? Arep. Terus saiki nek gak ono kabar ya delek ono jenenge pademu. Ya iya wis aku sei. Terus? Awak bilang sih. Iya. Iya. Jenenge Pakde kuwi Irawanto. Iya, Irawanto iku. Terus Terus ane Rawan. iya. Aku nabi rene. Nah. Lewat pasar nanti. Ya mesti. Ya ya. Lu tenang iki lah. Maksudku nek wis lewat pasar ngati terus rene kok. Nah, Ada iku lho. tulisan. Ana Rawan kecelakaan Pakde kucing. Oh, lho. Dadi kon mau nggone pasar menganti mangono tulisan rawan kecelakaan kok. Iya Pakde. Ya apa sih? Bukanane lah nek ajane kon runggu kuno mang ana tulisan rawan kecelakaan. Lah berarti pademu. Iya Pakde. Lapuro nang kantor polisi. Laporan nang polisi. Tak wani. Lah lha apa? Para aku maju nang. Iya. Ada tulisan mana? Apa? Polisi 700 meter. Lapura mbek doang ngene. Iya Tadi kawani. Kon gawani kok. Polisi 700 700 meter aku tidak tambah gepe. tapi gak heran. Kon ro warung sate, Oh, warung sate. nggo bringkang. Iya. Oh, satene dawane 250 meter. Ya, semangat sapa? Lah polisi sing pengen 250 meter iku mau. Terus siapa Pak Dewi?
Iku mono rambu-rambu Iku rambu-rambu lalu lintas menandakan ojo banter-banter. Ojo situ-situ. Karuan maju kabeh. Lho, Wes sabar-sabaran. Apa? Ojo ate situ-situ. meneng. Maju kabeh. Tawurin aku. Lho, gak terima aku ngene iki. Sabar. Sabar. Kena dikudarake ya. Bana tamu. Ya, Allah. Ojo melo-melo kon karo perkarane kabeh. Ojo ate ijen-ijen. Wis karuan. Lapor. Menisan ngene iki menisan. Sabar toh sabar. Aku mbok Sabar. Ontok-ontok rasane aku. Lapor. Teko-teko kok muring-muring lho. Udah antem iki kabeh temen. Sabar deh. Hah? Antem iki temen, Mang. Wantem e. Ceritane ku ya apa kok sampe Kok iso kok muring ceritane lho ya apa? Hah? Persoalan. persoalan. Aku budal mrene iki mang mlebu bis, longgo bis. Longgo bes iya. Wis. Dibengoki wong-wong. Boyo kon. Nguasno aku. Tak jawab dhewe, bacol kon. Bacol kon. Ya sabar. Katrimo ngomong. Ayo. Katrimo ngomong, maju kabeh. Yo. Aku dilawan. Sabar. Sik tah. Wong aku menungso jare boyo. Terus awakmu mang sing ngelono awakmu boyo sapa? Kondektore bis. Ya apa? Ya apa? Boyo. Lah terus kon Bacol kon aku yo ngene. Gak terima aku. ambane wong kucluk. Maksude kondektor iku tawa-tawa numpak bis. Lah ngono lho. Aku iki gak ndek dhuwit kok tawa-tawa numpak bis iku lho. Dhuwitmu akeh bayar bis. Iya, Jen. Duitmu Dhuwitmu gak terima aku dilok Maksude boyo. iso kucluk kabeh ngene iki. Maksude bis nek teko Malang nek ana penumpang iku ditawani nang Surabaya. Boyo. Dadi tawa bis Wis iku. ngono lho. Ya awas si numpak iki aku takon. Ada-ada yo. Aku gak duwe dhuwit di numpak bis. Sabar. Kondo melok muring-muring. Aku iso melok kucluk. Marung tak cengkewing. Terus Kondektur tak cengkewing telu. kok cengkewing. Bolone teko kabeh. Geruduk. Geruduk. Terus Antemi del. Ngelundung sing glondong aku. Aku ditawur wong telu lho, Tet. nah ditawur wong telu. Ditawur wong telu lho anggitamu. Tapi kan menang. Yo kalah. Menang. Kalah. Wong ngono kok metiti. Aku iki kate nang bringkang. Terus Kok ditawani saya boyo. awakmu kate nang bringkang tanggapan rene. Tanggapan rene. Cuma dilokno kondektor. Boyo ngono. Yo talane bajul. Kondektor iki lho boyo-boyo kan bolone bal. Muga-muga ae penone lungguh gawe wong gedhe ana tawa boyo ku ditari numpak. Ah ngono lho. Gak ngomong numpak. Lah terus Wong gak ngomong numpak. Boyo ngono tok. Lha iku nyelok sing numpak iku. nari. Numpang. Kok gak kotelono rete. Lah ngono ku yo gak ngomong mang konditure ya. Wis gak nuruti kon wong ruwet-ruwet aku tak mulai ngeterno bojoku. Lho, Kate bojoku tak terne. Ayane. Tambah. Padeku. Kon niku untumu bogang bengak-bengok ngarep dhewe. Iki kon soalnya kurang vitamin kon. Wong dhewe ya kurang vitamin. kok iso kurang vitamin? Untune gano wi. Aku kemakan vitamin. Aku mangkane masih kancaku gawane nglono. Padha. Yo. Cucut. Cewek. Dari mana nih? Cewek. Oh, bisu Bosone wong bisu. Bosone wong bisu. Heeh. Apa iku? Apa?
Ngene tok susu. I love you. Oh, I love you ngene. Iya. Sing sopan. Sopan. Oh, sopan. Walah. Ya. Nyapa arek wedok? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kok iso? Maksude ku wajib ambek sunah iku di langsungno. Lah iya to wis sopan. Salam Iki Takon temen, Mbak. cewek. Apa? Wes olehmu ngomong. Heh? Belajar sing sopan ya. Cangkemmu gak iso sing sopan. Heh? Nek gak iso sopan tak warai kon. Wong atase jare wingi sore kok belajar ngelawak karo wong gerang. Heh? Lah iki tunggale ya kon ya. Heh? Bener kon ra ngono iku. Heh? Anjen aku gendakmu. Heh? Apa? Heh? Heh? Cakut iso sisi umbel wis wani kurang ajar karo wong wedok. Ya bapak. Babah. Heh? Anggenmu aku iku apa? Heh? Belajar sing sopan le. Ya. Ngono ku garane menjatuhkan harga diri seorang wanita. Ngerti gak? Ngono ku muangkel atiku. Heh? Gak bener ngono kuwi. Iya. Heh? Iya. Isin ngono kuwi aku apa maneh nduk ngarepe wong akeh. Heeh. Kok godhog gak ngerti sopan? Iya. Heh? Atiku ngene iki gelo atiku. Heh? Lapo? Lapo? Atiku kena apa? Atiku kena apa? Iya. Atiku kena apa? Iku lah. Heh? Kurang ajar. Kandani. Tak jar-jarno kok kon gak duwe sopan. Heh? Kok gak duwe sopan? Belajar sing genah. Takon arek wedok. Dek, jenengmu sapa? Omahmu ngendi? Gak iso ta? Heh? Gak iso. Apa bisu cangkemmu? Takon sing apik. Omahmu ngendi, Dek? Heh? Omahmu ngendi? Aku oleh tagak malam. Apa? Heh? Enak ben. Rontok. Apane sing rontok? Apane? Tak jar-jarno wong telu iku tambah kurang ajar. Wis terang-terangan ae. Lho wis ngerti iki terang wong gak udan. Wong goblok ae ngarani iki udan. Tegak kok. Seneng aku. Ayo rabi ambek aku. Ojo kuwatir, Dik. Nek rabi ambek Cak Kundan njaluk apa tak turuti. Wong aku yo gak duwe apa-apa. Ambek aku lae. Terus Tenang ae. lah wong sak ipet yo nantang wong gerang. Samene musuh samene gak toso goblok. Ambek aku lae. Terus Tenang ae jaluk omah. Terus? Tak turuti. Hah? Omah keong. Kon wong loro gak ngarep diterima. terus Aku iki lho. awakmu piye? Ambek aku ae. Apa? Hidupmu dijamin mapan dan enak. Mergo aku oleh tinggalan warisan akeh. Teko sapa? Heh? Teko sapa? Teko bojoku biyen. Warisan utang. Terus Gelem ambek aku ya. Cok. Heh. Lha apa cilik raya. Terus lek aku ya dadi bojomu, apa kate kok jak nyaur utang? Iya. Iya, Wong iya. wedok sapa sing gelem karo raimu? Mangkane gak ada sing gelem ya. Makane gak ono sing gelem. Wingi ya dipegat. Lho lah iya, wong wis pegat kok Dik, kok omong ae
iso isin raimu. Heh? Ayo. Wis gak apa-apa. Jenenge wong tresno iku tekad. Apa ae tak lakoni. Apa? Lho, sembarang, Dik. Aku ae. Aku ya seneng. 1, 2, 3. Iku enek paribasane. Gak serok, gak sutil, gak dawet ya gak ketan, gak melok ya gak kedel. Ki lho prime. Kok iso paribasane wong telu rupamu wis gak ono sing memper. Paribasane gak serok, gak sutil, gak ketan, gak dawet. Ki lho gambarmu. Gak memper belas. Toh, Gepeng ya. Aku awakmu wong telu iku ganteng-gantenge wong. Ganteng. Nang rumangsane dinyek wong wedok ya apa? loro ati. Terus Gelek carane ya apa wong wedok iku iso katut. ibarat manuk. Tak kerek ya tak dukno, gak kena dipek didukuno. Bener. Ayo. Nek iso dipulut. Gak ngono rumangsamu. Mana? Anggite delek manuk jambul be. Kliru ah. Arek dipulut. Nek usaha, ya apa carane iso ngeneno arek wedok? Ya usaha. Oh ya. Heeh. Iki sapa? Apa? Kowe sapa? Lah iki tak pikir. Lho. Ci, gelane saiki awakmu kok model macak kaya ngene iki. Wis suwe gak tau pethuk-pethuk kaya ngene iki lho. Lho, kamu gak krungu kabar? Ya gak tau krungu. Aku mari topo. Topo. Iya, apa? Nanti. Semar topo. Topo nang ndi? Ah, nang Gunung Klothok. Topo nang Gunung Klothok. Lah terus kok kono Nduk kono aku gak kerasan. Gak mangan. ngalih. Nduk kono gak kerasan aku. Lah apa? Ngalih nang Gunung Iwak Teri. Gak ngono awakmu lho topo takulaan. Nang Gunung Tetembusan. Oh, Gunung Tetembusan. Topo kok Gunung Tetembusan pirang dino? Waduh, 40 dina 40 bengi. Gak mangan sego. Gak mangan sego. Ora. Mangan apa? Lontong. Jalo. Iki wong topo. Iki yang ini lho. Lontong. Iki wong topo. Enak lontong. Kon nyelok topo? Ora. Tak sedot apa kon? Terus olehmu topo hasilmu ya apa? Wah, bareng nduk kono aku kepengin oleh jimat. Oh. Tak rewangi sendaket asta suku tunggal merempet. Ayo. Nduk kono kuwi enek celurut. Wah, terus Celurut. Oh. Wah. Mari tak tek tak lebono glangsang. glangsing. Glangsing. Lho, glangsang ta glangsing? Glangsing. Tak lebono belang. Lah aku oleh kepengin mandi mana? Tak merempet. Woi, ana ketuprik. Ketok maneh. Ketuprik. Tak saut cek. Tak lebono glangsing belang. Bareng nu aku topo maneh merempet. Boyo, ana gelundung-gelundung. Gawat. Dudu gedine. Bareng nu wet serute yo ngarepku. Teletik. Alah. Wong nang gedene ku telebok tak kok teletik gini. Nah, telebok. Iya. Maru tak kentek tak adahi belang. Terus Jimat pang luar biasa iki. oh, mari topo oleh jimat dadi wong sakti. Iya. Tapi ya gak percaya. Gak ada bukti. Kepengen ro buktine? Ya iya. Kuwatir tak duduno. Waktu apa kok oleh sotil? Lho, iki lho jimat. Jimat sotil. Kon gak muni jimat tak
kapuk lho kon. Ayo. Nggih Mbak Jimat. Ayo, muni dhewe Kak. Nggih Mbak Jimat. Nggih, Mbak Jimat. Lah ngono aku lega. Nggih Mbak Jimat. Mari ngono. Sing situ tak dodono. Nah, Yumi, uleg-ulege rujak dicolok tadi. Apa? Uleg-uleg rujak. Uleg-uleg. Iya, Uleg ngono jimat. Alah, ketone uleg-uleg kok. Lho, jimat. Uleg-uleg, Jimat. uleg-uleg, Jimat. uleg-uleg. Kon gak ngomong iki jimat, uleg-uleg terus. Tak tutuk moncrot kon. Oh, nggih Mbak Jimat. Nggih Mbak Jimat. Ngono aku lega. Kon orang ngono kan nek. Ya. Alah, jimat. Jimat. Apa? Jimat. Apa? Jimat. Wong klopo dari jimat. Madane ngajak jimat. Kacau. Ya iku tak pikir. Lah iya. Aku jangan nambani seleb. Kok dhisik ta? Takonono to. Kok wong nambani ngumume lah wong kok iso nambani seleb. Lho seleb wetenge seleb. Beneran, Ji. Napa? Nek ngono aku ya butuh awakmu, Ji. Butuh apa? Aku butuh jimat gawe ngenekno wong wedok. Jaluk tolong. Jaluk tolong aku. Jaluk tolong. Jaluk jimat. Dengan anak wedok. Iya. Alah. Ngene anak wedok lere jimat barang. Tekan cekek kurang peteng-peteng nak ya wis. Ya apakno? Disebul. Kon njaluk, Aku ya njaluk tolong karo Rika, mergo Rika mari topo. awakmu peng. Aku ya jalan. Njaluk. Jok kuwatir. Mari dinyara. Tak kei donga pengasihan. Lho, mandi ku aja tatak menungso. Kon ro wedhus. Ro wedhus. Aku ngopet godhong turi lho. Pedhuse katut nduk mburi. Gak ngono iki wong pinter ta blante. Tau iki. Yo pengasihan dhisik. Ya. Ya apa iki? Awakmu. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kultikul bang. Awuk. Lagi piye ki? Nuruto ae. Iki donga temen ta? Lha iku dawa biyen ku elek tapi mandi. Oh. Kul bang. Awuk. Cina mati kuplo abang. Awuk. Wah, keliru. Kultikul bang. Awuk. Kul bang. Awuk. Cina mati kuplo abang. Awuk. Cina mati koplo abang. Sip. Lasi. Kok iso? Sipe gak katut. Oh gak katut. Gak katut. Awuk gitu. Kultikul bang. Awuk. Kul bang. Awuk. Cina mati kuplo abang. Awuk. Cina mati koplo abang. Awuk. Nah, iki. Awuk. Iso kaya manuk dares. Wes ya. Ya sak tak mulai. Jimate, Ji. Jimate. Kamu njaluk? Iya. Tak donga. Iki gandengane jimat. Gandengane jimat. Til kodal kantil. Nggih. Pil kodal kantil. Kowe donga til kodal jembek aku. Maca donga diguyu lho. Ya til kodal kantil ngono. Lho iku ngono bener elek tapi mandi. Mandi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Til kodal kantil. Til kodal kantil. Kantile sapa tek rantul? Halo. Kantilmu dhewe. Gak oleh. Balane Til kodal kantil. Til kodal kantil. Kantile sapa tek rantul? Kantile sapa sing kerantu? Kantulku dhewe. Kantilku dhewe. Nah, tur engko tak kei jimat antemen. Salah katur, patut arek
arek wedok. Ngono ya. Salah katur, katut arek wedok. Nah, gak katut iku mang salah katut. iku lho gak katut. Arek wedok gak salah katut iku dungane. Salah katur tok. Wis aku tak mulai. Alah cilik dikempet tak bongkok kon. Wong laron lho kate njaluk donga. Ah, ya baba. Apa? Ya iku tak pikir. Yo ini. Jaluk apa awakmu? Jimat. Jimat. Iya. Tanpa tak kei donga, aku tak kei semuandi dhewe. Oh iya. Gong sing kencana. Kok sing kencono mandi. Anjir. Lho, iku kudu mandi. Iya. Ora tahu sembujung. Iya. Diwalik lu seplentu. Ha iki. Aku. Ha iya. Pistol. Hei, aku kowe lho. Tau jimat lho iku. Hei. Aja sembarangan lho, kuwalat to. Mbak Cimat, ampun Mbak Cimat. Lah yo ngono. Ampun. Iku genutuk atus. Hei, gak kuat. Gak kuat. Apa sebabnya kok gak kuat? Kon gak kuat apa? Gak kuat. Lah apa korone apa gak kuat? Kuabot ya. Iki ya. Iki ngene, mandine gak ukur. Mari nyambel, Ngambil. lah bletok lombok, tutulno matamu. Kok timbangane gawe popo to? Ayo, piye nang doane? Kul bang. Awuk. Kino mati koplo abang. Awuk. Iki ditutulno. Kon piye mau? Til kontal kantil kantul. Iku piye to iku? Jembek aku. Iki donga to. Makane sing titen. Ora ono mana. Mangko kamu rungono. Ya iku tak pikir angel. Til kondal kantil. Til kontal kantil. Kandile sapa dek kerandul? Kantile sapa ning kerandul? Kandulku dhewe. Kandilku dhewe. Lah iki tutukno badhe arek wedok ping 3. Dial moncrot. Kok malih moncret. Hele pendon. Aku. Wong kon yo pelu. Ora iso donga, kon iki gak iso donga, gak iso. Iya. Tak kaya ora iso. Hah? Laler muser. Duh, donga. Donga lho. Laler bisa. Mama, arek kok nduk gorokan. Laler bisa. Oh, gak cocok. Ya wis tak usah. Petung krung, je. Petung kerung. Wah, kate petung krung. Padahal titin nih kon. Kocok jate, dia iris lembut. Nah, bang saya kejono, langsung tutukno. Mandi gini. Kapan dirasani ngene gak ada wedok ya? Ngono tok nyaut iki. Nyaut grunjing ngene. Heeh. Wis aku tak mulai. Iya. Ya diarep-arep bojoku engko. Iya. Hati-hati ya sebenarnya. Iya. Suwun. Tapi syaratnya Syaratnya. nek syarat wedok kenek kudu kok rabi. Nek gak dirabi. Waduh. Ambri kok kan. Dukune pure. Nih. Awak dhewe wis oleh pusaka. Pokoke nek kepethuk arek wedok gak sapa ae, apa maneh sing maringi nyawa dhewe. Disi-disian. Disi-disian. Ya iya. Disi sapa? Dia apa? Si aku jimatku abot. Areke lungguh taure ngene to. Ah ya aku. Tak ulek. Aku. Lo gak nyengkre. Ya ya baba. Apa? Aku sih. Til kontal kantil kantul. Awakmu gendeng ta? Kantule sapa nek gak kantil? Kantulku dhewe. Hus. Til kontal kantil kantul nek gak kantil kantulku dhewe. Hus.
Mas. Aku cinta. Memangnya gua cowok apaan? Mas aku cinta, Mas. Rabiin aku. Oh, tidak, Mang. Nolak-nolak. Wes, aku gelem wes utangmu piro ae tak sauri wes. Gua bukan cowok murahan, Bro. Wes awakmu njaluk apa ae wes? Njaluk apa ae aku gelem. Waduh, mandi temen, Tet. Iya. Pokoknya aku rabiin lo, Mas ya. Temen dah. Aku aja mau gadulinan tok. Oh, tenang ae. Aku aja mau gadulinan tok. Kok bawa ngalor ngidul gak kok rabi ayo. Tenang ae, tak rabi. Ilingo. Teman. Ilingo. Opo? Arek wedok iku nek wis kenek kudu mbok rabi. Nek gak dirabi Dosa. Iya, tenang ae, tak rabi. Temen. Ojo janji lo ya. Kak. Rabiin temen lo, Mas. Ya. Ayo ikut saya, makan-makan ayo. Anu ya, Mas ya. toh. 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 Toh kon minggir acarane toh. Bahaya. Balekno nang samale ya toh arek iku toh. Apa? Apa? Nang kene kon tibake Lu kok. terus apa? Didoleki nang omah, didoleki nang kono, gak ono tibake nang kene. Terus nek aku biasa metu. Coba set. Apa? Ngejak bolo kon. Lho. Kate nawur aku, gak wedi aku. Gate bolo, aku ya wani. Aja sembarangan kon utangmu enak nyaurmu gak jelas. Aku utang gondi. Utangku gondi. Ya nang omah, Terus nagemu gondi. nduk embong. Pantes aku. Pantes. Duh, wajibe ya aku sing ngamuk wong kon sing utang. Lah ya ngutange nggo apa kon nagih Lho kon jaluk apa? Kon kekeran ta? Wani kon. Lho wani gak wedi apa? Aduh. Lho, Mas, ayo Mas. Ayo. Wes keringgi. Mas. Ayo. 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 Rabiin teh, rabiin. aduh peng, tolong peng. Hah? Lato-latoku ceprot. Mas, ayo. Rabiin. Aku wis ngombe jamu kalian ngapret. Mas, sing penting kon tak tukono sepeda motor. Aku nodaono, Mas. Rabiin. Kadung kebacut atau oleh kuda nil. Gak apa-apa. Ngurus. Ternyata sampean ganteng, Mas. Ayo ta, Mas. Ayo, tatapno, Mas. Gede kene ambek gue. Wah, cet. Aja ngomong gede kene aku isin aku wong wedok, Mas. Kok tak selempitno, Mas. Sak aku diselempitno lah iki lho digawe kiline lho iya. Ayo ta, Mas. Mas, ayo ta, Mas. Oh, Wis rabiin. aja melo-melo kon. Kurang ajar kon niku. Kok ati melo kesiri aku? Sumpah gak. Rupamu kaya kemiri. Apa? Apa? Kaya lho, tak ijoni lho kono. Heh, Tek. Apa? Eling-eling. Nek wis kenek kudu dirabi. Nek gak dirabi, dosa. Kon gelem tak legerno. Wis entek-entekno sapite ngere iki. Wis. Mas aku gregetan. Ayo Mas aku skeroken, Mas. Wes gak apa-apa, Mas. Sambil. Aku masih ndokku mbok sotel gak apa. Wes pokoke, Mas, aku gak betah, Mas. Wes ayo, tatapno. Wis. Aja rame-rame. Iya tak rabeni aja kuwatir ayo Ron. Maksudku tak rabi. Wah, gupuye. Engko model apa, Mas? Model apa? Ayo model gulung sesek ambek kiring incik. Temen iku enak ya, Mas ya. Yo yo. Ayo, mojok, Mas. Ayo. Ya ampun gantengnya. Oleh sapi teng.
Wah, ya pre. Kesida. Oleh. Gak tole. Kuda tole. Aku gak ono. Ayo kon, Gak apa-apa. Wis. Tak golek cewek SMA. Sing menying-menying. Sing perawan tiung-tiung. Wis oleh. Loh. Mas Gepeng. Oleh karangan. Ya ampun yuk, peno teko ndi? Masalah, aku teko kebon kepecut ceren. Loh, mau payu piro nang kono yuk? Alah, 35 punjo saugel. Mas Gepeng no. Mas. Alah Mas. Gelem manut aku tangga. Gelem manut aku tangga. Sapa manis kaya sirah. La ilaha Gepeng illallah. manut jale. No. Mangkane peng. Iki aku kok sijek kaca. Iki ayo ero. Sapa peng? Peng. Ayo tangan lagi yuyu. Wis gak. Ayo lan. Ayo peng. Ya peng. Kono ungkul lu kaca. Peng, ilinga lho. Nek wis oleh arek wedok kudu Gepeng. Masalah rek. Lah. Pipine. Mas aku rayun kaya iki lho, Mas. Rame ae. Delon di sawang Pak Lurah iku lho. Lah apa? Hei. Tet. Iya. Kon iku cek kurang ajari. Lah apa? Di sawang Pak Lurah iku lho gak izin. Iki apa-apaan ae. Lah ya apa ajene? Cak, kami tak kirimi undangan cak aku kate rabi ambek cak kuntet. Wis. Warasno Tet. Warasno. Temenan. Warasno ki mbang tak lapurno kon. Waras. Gepeng. Cek kurang ajare kok nyekel-nyekel aku. Lah apa? Utangmu nang balekno. Kon apa nyekel-nyekel aku? Sing nyekel iki. Ayo, utangmu gorene. Iya kok apa tak balekno. Gepeng. Kon cilik-cilik gawe kisru. Di sawang Pak Lurah iku lho gak izin kon. Ayo Warasno. Warasno. Asu kon. Tak tono bosok kowe. Wong gerang dolanan. Rumah kamu golekan. Rame ae. Lho, mantap. Wis oleh ta kon? Oh, Laji. Endi? Sip. Endi? Iki. Lah. Lah apa sih? Apa? Ini kan bojoku. Wis kadung, Ji. Oh, kok udah kadung. Mas aku kadung cinta kok ya mbak sampean. Aku yo. Aku seneng wemen e. Awak sapa? Kau iki bojoku. Cintaku wis pol-polan, Ji. Ngakon-ngakoni bojo. Ngawur. Ayo, aku lho. ayo boleh. Ilingo pesenmu. Arek wedone wis kadung kenek, kudu dirabi. Nek gak dirabi, dosa. Iku nek ijen. Lah iki bojoku nek ijen gak apa-apa. Iki nyocot aja iki. Aku rabien. Aku rabi. Moto Darmanto. Ayo, Iki sapa? bojoku. Lho. Bojomu? Sing kae jimat wanto sapa? Aku. Syukur. Syukur piye kok niku? Syukur jimat mau ke dolanan. Lho, pacar iki njaluk tolong Iki bojo sah apa gendaan? Sah. Lah nek bojo sah balik noto Warasno. Sayang aku kadung cinta dirimu loh ya. Aku yo eman Aku kadung cinta kok. Gak gelem balekno. Wong iki kok. Gak gelem balekno. Ayo Warasno. Iya. Ayo, Warasno. His. Waras. Cak. Aku digodhog-godhog arek iki. Kok digodhogi? Iya. Njaluk apa kon? His. Bukan. Aku sing duwe kok. Cok sembrono kon. Melembet kon aja kok ngono kon. His.
His. His sama aku kepedus. Kon sing ngekeki jimat sapa? Haji. Kundat sing ngekeki jimat sapa? Ya taji. Gepeng sing ngekeki jimat sapa? Taji. Salahmu dhewe. Lho, Kon duwe kepinteran, kon duwe barang penting, duwe jimat, kok mbok silih-silihno arek-arek ngene iki. lho pancen aku kepengin gak duit gede. Lah, iku saiki terus nek kena bojomu dhewe ya apa kon? Ya geton aku Lah. ya. Toh iku wis kok cacat ta? Wis kok cacat. Kae titik. Oh, asu ngono iki. Wis aja dibaleni maneh. Perbuatan ngene iki gak bener. Iya. Ayo nang desa Mbuyuk. Apa? Nonton lo Druk Budi Wijaya ditanggap Pak Sutiono. Sutiono. Pak Sutiono. Oh, bengi iki lakone apik. Lakon apa? Prawan Sundi. Oh, Perawan kenti. Iya. Misteri. Tak jotos ngono. Misteri Prawan Sundi. Oh, apik misteri perawan Sunti. Ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya Tetap jaya.